Kurang banter. Sik sereng tak karane nyakoti apa mau? Sik kurang banter. Nyakoti apa Pak Dek? Pentil. Ketoreng. To. Yo, kowe aja nyalahno bapake. Saiki kuwi pelem yen jek cilik jenenge apa? Pelem til. Ya aja nyalahne. Oh ngono rek. Pelem kuwi yen jek cilik jenenge pelem pentil. Ya genah rek. Lah ya jenenge ya kuwi arep dilah apa? Mangkok ya seneni. Ya. Tapi jelas lho rek, yakin. Ngomong pentil ngono genahe pol. Aja kulino ngemuti iki mau kok. Kulino ngemut. Ngemuti pelem sing cilik. Lah ya tintek ya rek. Ndeke kan nyidam sing bobot sing wedok sing nyidam bapake. Piye? Bapake nyong pengin ki Rika ngemuti pentil mbahmu. Pelem cilik. Pelem cilik. Jebule kono barang ya pinter ya, Reng. Alah, pinter. Engke ya pinter grogoh-grogoh. Grogoh apa, Reng? Nyuluh iwak. Oh, nyuluh iwak. Ning kali ngene. Tak kira apa mau, Reng. Yuk monggo dilanjut. Monggo, Mas. Kalian joget, Mas. Asik. Cager. Kembali berhibur di tempat beliau Bapak Giman. Ada Sampurna, go kotak. sound system audio profesional, dan juga ada Benika Video Syuting. Sik. Aku dini kleru ngomong pentil. Niki tamu undangannya sugeng santen Pak nggih. Sugeng santen Mbah Kakung. Sugeng santen nggih. Halus-halus sih lho. Awake dhewe kudu grapyak semana, Nduk ning kene. Tapi apa, Insyaallah sesuk yen anu tanggapan rene nah. Amin, Reng. Ya, amin Pak De. Aman lho, Reng, wong simbah mau ya sunat pindho kok, Reng. Nggih. Nggih, Bapak Haji ngaturaken sugeng rawuh. Nggih, Budi. Gak atek men ta, Mas? Budi sugeng rawuh nggih. Adik Salim. Piye, Mas? Sing kono ya arep. Amin. Hah? Arep. Mbok kebengi wae lho, Mas. Yah mene lho. Dereng nggih. Piye, Rek? Iki rasa nyanyi kan ngene iki terus teko sore, Mas. Lha iki mau wis ya sampean iki ya tak kira wong jagong kok. Ngene iki anggere kokean jus manggar wong. Manggar sawit kok iso dijus ya ono-ono wae. Ayo, Reng. Lah sing kene iki njaluk saiki apa? Iki Mbah Putri. Aja to, Reng. Pun sepuh. Mbak Putri, nggih sehat Mbak nggih. Waduh, alhamdulillah Mbak nggih. Mugi-mugi kula niki ajeng nyuwun kalian marang Gusti, mugi-mugi paringi yuswa panjang nggih Mbak nggih. Paringi kesehatan Mbak nggih. Heeh. Paringi bojo anyar nggih, Mbah. Hah? Kalah, Mas. Iki ya mangsamu Mbak Putri iki mau. Mbak niki ingkang nggih tesih anu sederek kalih Mbak Kakung nika wau. Adike, nggih. Oh, berarti kula adine berarti, Reng. Mbak Putri, ya? Aku adine berarti, Reng. Kowe adine rene. Ya kowe ngomong karo Mbak. Nek kono lho, Reng, sawah iki pira ngono lho, Reng. Kok genah. Angger akeh ya tak weki 2 dina, ora akeh ya langsung. Gak, walat. Piye lho, Reng? Piye, Reng? Iki dilanjut, Reng. Dilanjut sih, ya. Aku takut aja seri ati. Yo, kita kono di aku kan mangsuli. Pondino tresno aku iki. Wah, disumpah di wis arep tak rapi. Sik, Reng, sik. Piye Salami gawane sik, Reng. sampean kuwi gawane amplop semene mbane. Tapi ket esuk mau gak disisi. Hah? Kowe iki sangu ki mau diwelne bapakmu kon nggo nyawer malah nggo tuku tuwak. Ayo. Ngene iki sidane Pak Giman. Pak Giman nyuwun ngapunten niki amplope dibeto mantuk kali Larianem. Niki ajeng nggih nyumbang enjing ten anu si Junjung. Hah?
Ya ngene iki Mas, makarya sing tenanan metu kringete dadi yen ditedhi, didadekne sego kuwi dadi berkah. Ngemsi kur lungguh nyeluk penyanyi. Ya kapan blending wetenge tok. Pripun Mas? Pundi? Sing pundi sih? Ini iki ya sing nyawer. Oh sing mburi. Alah kabeh pengkhianat. Bisane duting-duting tok. Nek tuh rasa tutuk nek Reng. Iya. Heeh. Ayo Mas joget sik. Kene lho ngadeg. Hah? Si Mbak ora apa-apa. Ora apa-apa. Mbah. Mbah niki putune, Mbah. Heh? Heh? Mosok? Yakin? Yakin, Bu? Kalah kowe Reng. Nah, ket bojomu. Rasane piye? Heh? Ora misale penak aku tak ya golek sing tuwek kuwi lho. Piye? Kowe pengen Reng? Heh? Pengen. Aku ya pengen tekok sik. Oh tekon sih, piye? Rasane piye? Kik apa kokok? Hah? Wok. Oh lah. Jujur ya Reng ya. Iya. Ayo, mangga lanjut. Takkan maneh diko jaga. Tak jawab iki arep takon apa? Wani rapi gawe aku apa? Pentil kecakon. Apa iku Reng? Gawean sing nyoto. Tak jelaske. Asik. Goyang Mas. Ayo yo. Monggo lho Mas kok meneng wae. Setelah ku jawab bagaimana tidak. Mbok jeneng sempurna. Menjaga telepon kecamatan kota. Alah. Iya. Ora sah senisen lho adalah. Reng. Ini. Mana? Reng. Iki sik Reng. Rono Sik seta. to Reng Oh, mana? iya. Mbak nek piring mlak Reng nun. Mumpung bojomu adus. Oh iya. Kapokmu kapan Reng? Mbak. Mbak guyon. Karete ya jeneng kate priku. Nek balang piring ngene ya Mbak ya. Niki bojone saestu. Garwane niki. Mbak. Mbak. Sawerane tambahin, Mbak. Wah sih. Kakak aja. Aja. Pegatan mbakmu. Wah. Oke ya. Oh, Bro. Kene. Yakin lo yakin ya? Rade bojo. Oh, alah Reng. No. Deh, pripun Mas? Hah? Iya. Iya. Piye omongke bapake iki dipepet terus. Pepet terus. Iya ben iso maknyus ngono. Oh, ngono. Tenan iki, orang dibojo tenan. Duda niki. Duda. Duda apa nembe sebujang? Duda. Duda Reng. Mas, sampean duda, Mas. Nasib. Mas, sampean namanya sinten, Mas? Mas. Mas. Reng. Reng. Kok sing malah nafsu kowe to Reng? Niki duren. Oh, duren. Nah, carane duda keren ngeten niku nggih. Oh, sampean duda, Mas. Nasibmu kok elek to, Mas? Mas. Ki lho, Mas, engko sore tak sedekahne. Wis ta. Kowe lho Reng. Ora. Mau wis karo Simbah saiki mbok sedekah niki piye lho? Bojomu mumpung adus. Oh, mumpung adus. Golekna ya Reng. Tapi mau dompete kandel lho Reng. Nggih pantes, dan pantes tenan kok. Iki kaya Sri Kandi, sing iki kaya Sri Kandi iki kaya jan elek tenan. Ora ganteng wis ganteng. Ora sida metu lho Reng, mbok nyek Reng. Ya ganteng ya. Jenenge sapa Reng? Mas Mas apa jenenge? Broto. Mas Broto numpak pituntong retril numpak tendela kepleset telo nabrak rondo 5 bobot sedaya. Iki. Berarti manjur ya Reng. Heeh. Yen murah ya Reng.
nggon aku manjur. Ora, lah dadi ngono kok. Nggon aku kan tak ganti. Oh. Wis tak ganti, dhek model baut gede tak ukir ning Jepara. Weh, sik reng. Wah. Tenan reng. Aduh. Wis. Metu reng. Alah. Piye, Dok? Nyes tenan. Hah? Nyes. Iya reng, ijek kok reng. Ijek. Ijek reng, sik reng, aja pindah. Ora kok iso metu ki mbok demok apane? Hah? Tak los-los tok reng. Hah? Tak los-los. Mbok los-los ngono. Iso metu. Metu. Coba langsung dicekel, Dok. Sik. Tangane iki lho, tangane. Kok metu neh piye reng? Metu meneh. Alhamdulillah. Oh iya. Lho, wis dicekel isih reng. Mosok masih saking gemetere dicekel ngene, Mas. Astagfirullahaladzim. Apa ya suwe ra kambon ya reng? Suwe Loh, ra. Mas niki mbok anu keringete anyep, Dok. Mosok reng, sijil lho reng. Lho, merono meneh reng, gak wani aku rono reng. Lah iya. Piye, Mas? Lah metune ora iki malah. Metune ora iki. Kok. Merinding lho reng. Merinding. Gede ora? Hah? Gede. Iya kayane reng. Karo gon aku gede ndi? Tangan lho reng. Dare. Lah aku madakno apa ya tangan to? Sik. Lho reng kono terus lho reng, mbok apa reng? Tangane kuwi lho reng. Kowe gak ngerti gone Mas iki ireng. Piye? Gak ro aku. Oh, ngene ndek iki ireng. Mosok. Tenan. Jal, tak tilakane Mas. Ireng kok. Kan putih aku to. Lho, delok iki. Apa iya? Iya to? Iya reng. Ireng reng. Enak biasane reng. Enak ya apa kaya arep dipiyekno. Ayo tekan lanjut. di, tekan di lanjut sik. Tekan di reng. Yen mengkono. Iya, tekan kono. Alah aku sing bagian kene iki lho. Iya. Aku ngadep rene apa rene ya? Rono. Iki bagian kawin Mas. Ya iya. Kapan yen mengkono? Nah, iya. Ngadep rene ya? Heeh. Yen mengkono kapan kita kawin Mas? Sesuk mangkat neng pamode. Banjir kecamot apa wis trimo? Entok reng. Sing ndi? Kowe kono aku kene, Nduk. Iya, Reng. Kowe kono aku kene. Iya. Nah. Nduk. Depi. Piye, Reng? Dep. Rene yo, Dep. Piye? Trimake rambuté wis tukul. Iya. Iya, Reng. Biasane keri-keri ngono lho, Reng. Rambutnya tukul. Tukulnya lagi sedih. Masa iya? Sik Reng. Iya. Wah iya Reng. Kowe lak ya seneng sing kowe lak ya seneng sing ana rambute ngene iki to. Iya Reng. Nggon jenggot iki to. Heeh Reng. Jal Reng. Sik to Mas, mbok mapan sing bener ngono lho. Niki dudon apa bujang niki, Bu? Gak percaya Mas. Yen sampeyan bujang. Coba nguyuh golekne sing Mas. Kowe nguyuh ning dhuwur sing. Memang angger rang tang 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 ngono berarti duduk. Biasanya ya Joko aku mbiyen nguyuh tak adepne sing ring ding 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 ngono kok. Walah. Niki duda pun gadah putra pinten? Setunggal kursi siji nduk anake nduk. Oh, dadi dopeni nduk ya. Hah? Dopeni nduk ya kena-kena go jaga-jaga karet kok nduk. Belo Reng, mau simbahe kon nanda tangan sawah. Kon tunggu karet. Kon mau nggo apa Reng? Mas mau jalan lah. Lho Mak, ya cemburu, cemburu. Ye, cemburu. Buang muka ya Reng. Buang muka. Wah, cemburu sakit hati biasa wae Mas, gak apa-apa Mas. Tambahi meneh.
Padune lho reng kowe iki. Mas, biasa wae Mas ya. Wah, langsung BBM-an, Nduk. Wah, langsung BBM-an. Ndelok sik Mas. Saya ta. Nggawa HP BB. BB-ne anak santere, Nduk. Nggon pucuke ke layare hitam putih. Oh, BB ya reng. Nokia. Oh, Black Center berarti ya reng ya. Niki enten karete ya nek sebarang kalir. Ayo dilanjut cek Nduk ya. Cek kene urung ora, Reng? Kene urung. Kono urung. Urung. Coba yen pengen ngrasakno kae mau wis mbok cekel coba ki barange cekelen. Iya, tak cekel ya. Sing ndi, Reng? Tangane padha-padha kae kok. Oh iya. Tangane ya. Kene, Reng? Iya. Gedhe ndi, Nduk? Sik, Reng. Dendi ya, Reng? Gedhe ndi, Nduk? Atos iki, Reng. Atas kuwi? Heeh. Wah. Kae mau rada lemes. Hah? Kae mau. Rodok printing-printing ngono. Printing-printing. Iki gak iki rodok atos, Reng. Kuwi gane sing iki apa ya padha irenge, Nduk? Iki coklat, Reng. Coklat. Berarti gane wong Somalia. Hah? Somalia kae ireng kok ya. Iya, mbuh Reng, aku dong tau ngiliki, Reng. Coklate berat. Niliki mbahmu. Tangane kok iso. Oh iya. Piye, Reng? Wah, aku seneng ngene iki, Reng. Seneng. Di, Reng. Gelem, Mas. Gelem. Entuk. Lah, mbok dolneh aku, Reng. 17,5 wae. Iki ngentekno abrakan, Mas. Omahku kadol kabeh, ladangku kadol kabeh gara-gara dhek PN, Mas. 17,5. 17,5 juta. Anggap kamu 17,5 aku tekor. Jare diskon iki, Reng. Diskon. Diskon. Bar bodo diskon. Bar bodo diskon. Lah pirang persen diskone, Reng? Diskone piro, Mas? Jalukmu, Mas. Ayo, rembukan sing mateng. Kowe pengen tenan sing bodi ngene iki. Umpama lho, Nduk. Piye, Reng? Umpama tak sawang, kuwi pancen pas kanggo kebutuhan rumah tangga. Umpama awakmu dadi kompor, iki dadi ceret ya iso kok, Nduk. Iki. Iya. Dadi anggere esuk temumpang ning kompor, Nduk. Lah nggih ta, Bu, nggih? Iya. Iya. Ayo silakan. Iki aku misalnya gak pindah rono aku lingguh kene lho, Reng. Iya. Yakin lho, Reng? Iya. Duduk tenan ta, Bu? Lah iya. Wis. Plate kuning. Sapa wae oleh numpak. Oleh demek. Oleh demek aku. Oleh nyekel. Cekel wae gak apa-apa. Tak lus-lusna ya, Reng. Mas. Alah, Mas, aja ditutupi lho, Mas. Mas. Lho. Nah. Ora metu ya, Reng? Gak metu? Gak. Rodok banter sing ngelus-ngelus. Walah, Mas. Metu ora? Weh, sik Reng. Kowe mau sangu dipecah ra, Reng? Ora. Hah? Leh ngelus-ngelus ngetokne tenaga dalam metune mak klitik 1000. 5.000 jujul 4.000. Lah iya. Wes. Duduk. Oh ya. Oh ya, say. Duduk. Duduk deh, Ti. Ti. Melayu, Reng. Melayu jebule, Reng. Alah. Tapi gak apa-apa, Reng. Gak apa-apa. Wis metu. Tapi kan dhek jujur. Heeh. Ini kok duduk asli. Lah iki palsu. Iki asli. Asli. Yen ngomong-ngomong bab ladang akeh sing kae apa sing iki? Sampai aja Wah, aku ya gelem rodone. Wah. Kowe golek adu dua. Aku tak golek rodo. Ayo, Reng. Wes. Golek, Reng. Aku tak golek rondo. Tuwek-tuwek ra apa-apa. Wah. Cek penak lho, Reng. Cek penak yakin. Jijal, Reng. Jijal. Anu, niki saestu. Lho. Piye, Reng? Rondo saestu niki. Lho. Endi, Nduk? Lho, Kok ra ono, Nduk? hilang. Nang ngisor kursi, Nduk. Wah, gara-gara mae melarikan diri lah.
jare kowe lho rek. Mama ini ki asli rondo ki ya. Wah, ngapunten Pak. Sumpah Pak. Pak, sumpah Pak. Untung nek urung balang aku wae mo rek. Sumpah demi Allah Pak, kula namung guyon Pak, sumpah. Sumpah. Lho, mboten napa-napa kok rek. Nyun ngapunten Pak nggih. Heeh rek. Rek, jare apa golek sing ngono mau rek. Lho, entuk rek. Nggih. Mbah Putri. Nah, apa salah udah sayang uni. Nah, iki ya keranda kaya wong kaya wong kok nek entuk dudu anyar ki rondo anyar go metu aja didelekno rek. Ora wani dewanine menjero kana. Yen ana wong akeh ki isin rek. Iya, menjero kana kowe gawa peso nyong diadat-adat ngono. Tapi kene nyong diketok. Malah rek. Nyong ora duwe apa-apa mani. Wis cilik. Bojone nyong bingung lho Pak endi. Dadi gandulan kunci ya rek. Iya dilanjut sih ya. Aku takon aja serik ati. Kono de aku gak mangsuli omong niko sekreseno aku iki wani sumpah de wis arep tak rabi si bae direk si mau direk piye bae kana ora kuat Mbak bae takon maneh ayo deh rara ayo deh yo gentenan yo arep takon apa wani rati dalu kabeh lho ben kecakon gawean sing nyoto Reng. Reng. Kowe mau kok njikuk kacang nek ger loro ngene iki lho, Reng. Ya ya. Lah, Reng. Aku pas pengen kiwa tengen, Reng. Sing nyekel kiwa tengen. kacange. Lah aku wanine gur jikuk loro, masalahe ndek duwene gur loro. Gak, Reng, jek sak asoy kok, Reng. Sak asoy kan mamake. Oh, mamake. Iya. Ndi? Ndi. Ha. Dudo, Reng. Ndi? Sing pundi dudone? Sing lah tok dudona iki bakalane. Piye? Aku ora sah didudoi. Pokoke miturut undian jenengan dudo. Iya, Mas. Nggih, dudo. Nun tenanan iki. Ki, Duk, kene, Duk. Oh iya, Reng. Ki dudo, Duk. Alhamdulillah. Reng, dilos-los sik, Reng. Ganteng, Duk, rupane kaya Andy Lo. Hah? Andy Lo. Andi Lau. Andi Loncup. Tuncupe. Masnya namanya sinten, Mas? Mas Har. Dudo. Dereng. Estu. Yakin. Kowe bojone sing pundi niki, Bu? Bojone sing pundi niki? Lho, sampean ngapusi to. Oh. Oh, bojone. Ada omahe, tapi eneng bojone. Ora ono. Ya aja, Nduk, aja ganggu pager bagus. Ora oleh iki, Reng. Dosane 70 tahun. Iki gak oleh dilus-lus iki, Reng. Entuk. Balik dhewe, Reng. Gak entuk iki, Reng. Nun, Ayo, Reng. Saurunge perang, Reng. Ayo, Reng. ndak sampean dudul-dudulmu piye? Ora. Ayo, Reng. Telah ku jawab. Loh, nang ndi? Kapokmu kapan, Reng? Telah ku jawab bagaimana Dinda. Penjaga
kawin pas ke sik lho. Bagian kon kawin ki pas ke dhisik. Kawin itu tidak boleh. Yang boleh adalah menikah. Ditembung saka tembung nikah. Niat indah keluarga akan harmonis. Yen kawin kuwi kaya tukang syuting, kulino amor, wegah izin naib. Kuwi iya. Kulino kuwi tukang syuting iki. Tukang syuting kae. Oh, bagianku kapan, Mas? Lho kuwi malah pengen dikumpuli ya. Ayo, Nduk, Yen tak ya. mengkono, ayo pergi gak kawin Mas. Esok di mangkat neng kaude petir kecak kot opo wis trimo Aku trimo ojo kawin lo. Yo, yo. Nggih matur suwun.